Mangga, Mas. Pergi wonten panci dalu utawi sabuk panci dalu sesarekan Wahyu Trogo. Wonten adik Ejo dalu juga sumangga. Dipun pindhangaken lan dipun laras sesarekan. So urung semangat mesti kopine urung metu iki. Wis ning bocah-bocah iki nyapa to tak pengin sampean iki kudu semangat lho to. Lah iya. Mau sampean wis piye lho Mas Tito iki. Ya. Sing gedhe pangapuramu kan Mas Babujanku. Oh,
Bocah cilik ning suarane banter yen Angel iki lho. Tomong ya. Iki vitamine cocok berarti, Pak. Vitamine cocok. Iya, wong pancing iki kurang-kurang dino iki sampean ya pake oleh vitamin. Cara wong mangan ngono mambu amis terus. Nggih, alhamdulillah pandanganipun. Jenengan ugi ngoten nggih. Sing penting disuwun awake dhewe iki sehat. Nggih, amin amin sedaya mawon sehat. Sedaya mawon sak kanca rombongan iki mau. Mentah boyo yen Sampun pamit dalu sampeyan karo kulo.